Prabu Baka ora liya bakal sumempyok laladaning pengging kene Bandung. Nun inggih Rama Prabu ingkang kinersakaken Rama Prabu kados pundi kula pun putra Bandung tansah nyadong dawuh dumateng jengandika Rama Prabu. Ya ngene Bandung, aku njaluk lan dawuh marang sira lumebu ana ing kutha Prambanan. Golek ana si Prabu Baka yen wis ketemu Purbawasesa ndak wenehake jeneng kita Bandung. Sekawit Prabu Baka wis nerak angger-angger syariating agama wani mangan daging menungsa, sira wajib ambrasta Bandung. Lan uga patih prastianing praja derekno anakku si Bandung. Jogonen karaharyane uga keslametane ana ing palagan nganti perjurit kang cukup supaya iso ungguling yuda. Inggih Rama Prabu, kula minangka putra ing pengging, kula ingkang saguh tanggul jawab samangke kridanipun pun Prabu Baka. Paman Patih, kula nanggir panjenengan kula aturi medal ngritake para wadyabala samangke kula mingar saking margi pados margi ingkang saged cepet dumugining kutha Prambanan. Jengandika kepareng mimpin mandheganing para prajurit pengging. Inggih menawi mekaten kula pun paman patih prasetyaning praja ingkang rumini lampah. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilae kabeh ing kabiasa swaranipun
ya paran raganing sun tanulya kapanggih lan kusuma pepujaning wang ana bocah bagus lewat ngalas ijen tanpa rewang sapa iki. Aku ora ngira yen to lumawat ana ing alas kene sak ngarepku ana Gandharwa kang gedhene semini. Aku Bandung putra saka Pengging. Aja ngalang-alangi lakuku nggonku ati nuju ana ing Prambanan. Gandharwa sira sapa? Aku kang sesulih Bandawasa, ya aku jin kang wasani ana ing alas kene. Sumungkira Bandawasa aja ngalang-alangi lakuku. Aku suwe ora mangsa daginge manungsa. Iki ana kowe lewat ing mawat ing kene dadi mangsaku. Kowe ora gelem lunga saka pangarep aja takon dosa giling pandam kowe gedeng kowe. Yeah.